Nduk, anakku Limbuk. Piye, Pak? Aku mbagekke sing sepuh. Heeh. Kowe mengko mbagekke sing nom. Aku Mbak Tatin, sampean sing Mbak Elisa. Oh iya. Dadi bagiane ben dhewe-dhewe. Yo. Sugeng dalu Mbak Tatin. Iji sugeng dalu Mbak Yu Cangi. Wah, ketemu lagi, Iya, ketemu sepanggung lagi. Alhamdulillah menika pinaringan sehat saged pinanggih. Nggih, Wonten mriki. alhamdulillah. Wah, jan piye loro iki jan. Wah, jan raja-rajanya bintang tamu saiki. Sapa-sapa dalang mesti ngersake panjenengane. Untung panjenengane Pak Supriyanta karo Pak Sartono ki leng ngersake wis setengah tahun sebelumnya. Nek upama ora apa meneh malam Minggu, wah, ora bakal komanan. Niki nggih alhamdulillah nggih saged sowan niki Mbak Elisa nggih. Ning sesuk angel iki niki nek kaya kula free. Angele piye? Angele Mas niki kan luweh luweh nanti. Apa sing cetok iki ora nganu lho, apa kontol dandang kandake kontol gandang kuwi lho. Asal muni kontal Kontol dandake dandake luweh mangembarang ngono lho Mas. Ya ora padha-padha wong nyatane nek upamane kaya Mbak Tatin ning Jawa Timur, Mbak Elisa ya barengan ning Jakarta ngono kuwi. Nggih nggih alhamdulillah ning nggih namung sak derma nglampahi Pak Keter. Nggih. Nggih. kok Pak Keter tuh. Pak Geter kupinge iku lho. Kuping aku wis nganggo son sajane sing budhek iki sapa? Oh iya aku nurungane Pak Keter. Geter. Nah, iki pancen sing dudu-dudu ya Mbak Tatin karo Mbak Elisa menyapa sing sepuh-sepuh ya sih padha kepareng lenggah. Oh nggih menika sugeng rawuh kagem sedaya Bapak Ibu. Nggih menika wujudipun kula nggih ngenten menika Pak Bu. Nek dereng napa biasane ning cok ndelok tengen HP sak menika Mresani, mendelok mendelok, heeh. Ciri khasmu mendelok. mendelok wonten HP nggih menika wujude asli nggih ngenten menika. Kok Derek. wujud to, Mbak? Lah apa? Nek wujud ki kan carane kowe ki apa cair apa padet apa itu wujud. Lah, berarti Nek apa? menungso kok wujud. Nek wujud ki kaya apa-apa. Benda apa medi-medi. Medi-medi, medi-medi. Menungso tuh apa? Masa ya wujud Pak Geter? Pasuryan. Pasurian gitu loh. Aja diwujud-wujud. Pasuryan dinggo aku dhewe mosok aku bahasake aku dhewe. Ya wis nek ora gelem pasuryan ya rupane ngono. Ya wis rupaku kaya Ngono malah cetok. nggih ngeten iki Ki lho rupaku. rupaku iki lho kaya ngene. Gedhi napa gedhi, Pak? Ora kan dianya tanyanya gede napa gede. Bapak-bapak iki gede. Berarti iki wis maksimal ngono. Nggih niki nderek ndedonga kagem Mbak Nuri kalian Mas Wahyu menika tasyakuran pernikahan mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nggih mugi enggal Pikantuk kanugrahan. pikantuk putra putri. Ngomongan. Ingkang soleh lan soleha. Pokoke langgeng sak lawase hanya maut yang memisahkan ngono ya. Amin Allahumma amin. Nggih, menika nggih matur sembah nuwun kalian Pak Supri. Pak Supriyanta. Pak Supriyanta. Ki asline ya tangga panjenengan wong ya Nggih. duwe dalem ning Renak Nggudian, terus duwe nang kene, terus wingi rung suwe wingi nang Nusupan wingi wayangan awak dhewe ya panjenengan duwe dalem nang kono. Oh, nggih. Ya duwe dalem nang Sentolo. Jenengan ngertos boten ten Sentolo menika sak kelurahan kalian kula lho, Pak. Wingi ya dawuh karo aku ngono kuwi mulane gandeng Mbak Tatin iki tanggane Pak Supriyanta. Mbak Tatin aja full bayarane. Walah, Ya kok kudune nyumbang Mbak Eling nyumbang ki tugase ki bener, ora Mbak. kok. justru aku ki malah kapusan, Sa. kok kapusan. Aku nek ngerti sing ngundang Pak Supri ya ora gur semene lho. Lah, Lah yo tak delke ngono omahe pirang-pirang iki. oh, gembel gitu. Sugih mblegdu, ora mblege. Wale ngerti ya aku ya ngono ya. Lah iya mulane kuwi kok malah arep Kudune dipotong. oh iya, ora lo tambah kepak ya carane iki golek tiket swarga mbiayai seniman-seniman ngene iki kan Lah, iya. golek tiket swarga. Iya ta. luar biasa, Ngadepi Pak sasi Supri. sepi ya iki, delone sepi ya iki. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak Supri, sampun pitados kalian kula Elisa lan sedaya grup Mas Geter niku nggih. Iki ya dimula ya iki disiarke secara live kejaba
live streaming channel Dalang Sena uga disiarke radio sing neng Sentolo kono. Ki mau WA karo aku nek ora kleru apa ya Megantara apa ngono. Mega Suara. Mega Suara. Sentolo. Yo. Aku yo tahu ngerti kuwi. Tahu krungu to? Tahu anune iki lho, jenenge apa nih? Kantore. Oh, ayo omahmu Sentolo kok ya. Lah Ning iya. bengi iki pancen luar biasa upama jane penonton kathah upama jane iku ora kekupeng gedung ngono jan ketok. Lah ngene iki mau asing mlebet mriki oleh biyak penonton cukup perapatan niku lho, Mak. Nggih ta? Ah iya, ki nang njaba kono enten layar tancep apa ora ya? Nek ngono mau gandeng terak kali kowe mandek kali dhisik iki mau. Napa? Berarti saking lese rawunge panjenengane jembar tenan. Heeh. Ramung srawunge le jembar. Lemae saking jembare nabrak tol. Dadi yo Tambah. gawedhe tenan iki nganune. Kok nek ora nyawer iki awas iki Pak Supri ya. Oh tenang apa jenengane iki piyayi sing bawera, piyayi sing blobo, Blegedu. lomo, heeh. Sugih mblegedu. Oh iki mau rokok ya turah-turah gandeng turah ya tak sak salong iki mau. Ya wis. Ayo wetekno nek turah streaming wis, gamelan wayang wis. Ya ora apa-apa, ngono ya. Kruson ya wis, Wis. kanca-kanca wis Oke. rata, nek turah berarti dadi aku. Iki wis rezekine dhewe-dhewe. Dadi nek wis rata ya umpamane ana turah kuwi wis rezekine sapa sing duweni. Sing penting kanca-kanca wis Ah nggih, lho. rata. Genti Mbak Elisa ben dibakekke Oke, Mbak Lili. anakku Limbo. Nah, Mbak ya, Le. Limbo. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mbak Limbo. Pripun kabare? Senadyan, oh HP no. Senadyan to aku ora patio mirip karo sing Kediri. Oh iya. Ning Mbak Limbo kudu tetep semangat ya Ai, Mbak iya. Limbo. Inji. Nah, Mulane piye ya? mulane Mbak Elisa. Nggih. Sore mau pas prolog mau adegan prolog pancen tak apa kuwi tak pasrahke Mas Gading ben romane ketok kecekel banget Loh, kan- rasane iki lho. Lho piye to? Nek baru carane iki lagi mekar-mekare. Carane iki nek lagi enom-noman kan ya bisa meresapi piye rasane wong jatuh cinta. Heeh to? Iya. Ya Mas Gading. Iya. Wis ping pira ngrasake jatuh cinta wis ping pira? Nek jatuhe ping akeh. Berarti rong tau sukses. Urung. Waduh. Urung tahu wong kuwi mau nek arep karo aku barang ra sida. Iki barang ya Oh doyan. iya aku ki Ya paling apa-apa Ngendi sing masuk. selo kok ya Mas ya. Ah iya. Kok iki mbok yo liyane sing Ah, aku yo ki ora ora pandang umur kok. Mang. Lah Ora sing penting pandang iki gemati kok sa. Nek umpamane cantik, ayu, lencir kuning nek menyakiti ya Wah. padha ae ya ta. Oh ya mbeborosi ya. Hah? Nek iki kan cetha, duit ya oke. Saya beborosi nek kuwi. Ora nek karo aku persediaan makanan aman. Banyak. Sehat Mak Limbo, Alhamdulillah, Mbok sehat. Limbo, Mbak Limbo. Dek, Dek. sehat, Dek sehat. Dek Limbo Dek ya. Limbo. Dek Limbo sehat. Jan. Nah, ya. Ora nyono ya Mbak Elisa. Nggih. Yen awak dhewe iki le melu nglowentah Mas Gading iki jan kes nol nganti saiki iso dadi kaya ngene iki. Wah Ya. niku mboten nyono mboten ngira wong dulu enggak suka wayang belas. Oh, kok suka wayang wong petukan awak dhewe selinguse ra jamak. Begitu ana wong teko langsung mlayu bradat. Nah. Oh, saiki basanan wong teko yuk mlayune nyedak ya Mas ya. Ah iya. Beda ya. Beda saiki wis gantenge ra umum e. Wis, ya. Saiki Wah kan- wis nek ganteng ya wis kebiyen ya. Lah ya wis nurun wae ya. Iya. Apa? Nurun saka bapakne. Oh, iya, nurun. Ki klambine nganggo ireng ya ketok putih lho Mas, biasane ya. Biasane ireng to. Biasane klawu. Niki saiki ketok putih resik jan dijaga ya Mas. Resik, nek Jangan resik, sampai jerawatan. Nanti ndak nek jerawatan ndak anu apa jenenge nandake nek apa kae? Apa? Puber. Puber apa ngono. Ya ora apa-apa nek ana jerawat berarti ana sing ngangeni. Oh, ngono. Iya, itu malah nek iso jerawat ki sing akeh berarti le ngefan le ngangeni akeh ngono lho. Ane ya teneh ya kulite ya brontok-brontok Oh, iya, ya iya, tidak iya. baik ya. Jerawatnya dipindah ning mburi wae. Berarti maksudnya Gon boyok. kan Ya. Nggih menika kalih ngaturaken panglipur Nggih. derek Mangayu Bagyo selamat untuk mempelai berdua inggih menika Mbak Nuri kalian Mas Wahyu. Mugia menika angsal wahyunipun jodoh mboten namung bojo kemawon. Margine nek bojo niku gampil golek, ning jodoh menika awrat sanget. Dados sing dipun dongakaken mugi-mugi kekalihipun menika angsal wahyunipun jodoh. Amin. Kok kowe mah kaya Ya. bakal obat. Kaya ngomong kaya bakal Ayo obat. metu aku ngapalke yo nek ra ngono kuwi kan ra ngerti aku
arep ngomong opo. Mbak Elisa ki wis ndongake wong pira wae oke pira. Ning Ning Nek kok ketoke ora ndongake awake dhewe. ayo. Ayo wong nyatane ya urung rabi-rabi ya sepene ya. Nggih. Aku ra penak. Ayo mulane iki mau aku mbagekke sing tuwa utawa Mbak Tatin. Mas Gading mbagekke Mbak Elisa perlune ya sing padha-padha sing legane lho ya Tatin. Ngene lho le Gading sing jenenge Pripun? golek jodoh ki angel. Nek bojo utawa pasangane gampang. Arepe pasangan wis 5 tahun, 10 tahun, 12 tahun tetep iso cabar nek ora entuk wahyu ning jodoh. Ya. Dadi kuwi iki ora kok donga. sabar. Curhatan Aja curhat. Ning ana sing setia karo kowe lho Mbak Elisa. Siapa? Kae lho ableh kan ning di mesin ketuke karo kowe. Ah, di ono kae gambare wit Tatin. Oh. Kowe ora kongkor njaluk aku lho, Mat. Iki gambare Tatin kowe njaluk Mbak Tatin, kowe ora njaluk aku lho, Lah Mat. kowe iki masa ya ora arep ngenehi mamat bleh-bleh. Ya beda gambarmu kok. Gambarmu ya tanggung jawabmu. Ya, wis dibagake kabeh. Saiki kari caos panglipur, mboko siji. Pamundutan? Pamrutan ana iki mengko ning gandeng iki tasakuran pernikahan, Nggih. caos nderek dedonga kagem tenan kekalih lagu-lagune sing ngemu rasa sesambungan katresnan. Nggih. Kaya Mbak Elisa mung arep ngaturke sing bab katresnan apa memanekmu kena, kadung tresna kena. Pelok barang Setya tuhu kemawon. kena, monggo nderek Mbak Tati napa? Pokoke sing Pelok ana sambung rapete karo katresnan. Beres kathah niku saking akeh sing jenenge Iya. lagu Jawa, langgam-langgam Jawa iki kebanyakan tentang katresnan. Ning katresnane ana sing loro ati, ana sing donga apik, ana lekeh sengsem, ana sing jatuh cinta. Awak dhewe milih sing donga wujude. Ya. Dados atos. Dadi ati ya dados atos. Asmurun dong. Dados ati. Dadi ati dados atos. Ya. Basa kromo. Kromone. Dadi Dadi ati iki wis basa ora usah dibasake. Hah? Padha karo prenggondane dadi prenggendanten. Oh nggih, berarti Imogiri dadi imoginten. mau ginten, wono ginten. Oh nggih, tetep biasa dadi. Mara sepuh dadi mara sepah. Apa Mbak Elisa tembange? Ndek niku Asmerendono. Oh, iya. Dados atos wau napa nggih? Dadi ati. Ya, monggo dibawani. Ya urut tuwa. Eh? Sing tuwa sapa iki? Lambo. Ora tuwa berarti bubas. Kowe iki mbok ya. Karo buke aja macem-macem ya. Kekarane wong nyakrami teteh bandet rupa Seragame dasare wis nyawit karo pengrawit ya Mbak awak dhewe. kono ijo botol Ijo tegese iki lho jodone. jodone Heeh. oren apa oren apa sah Aja nganti leren nanggone nresnani garwane. oh Sing ditabuh iki jenenge gamelan, wernane coklat. Tegese cocok dan melekat. Wah, elok ae. aku iki duwene dalange Apa? Batik. batik Aduh, angel. weh. Ba, ba Ayo, Ding. Aku wis delok lho streaminge. Ba. ba. Badala. Ba. Apa ya ba iki? Basuki bareng-bareng Bagyo Mulya. Ba. Wis. ora sida ayo Mbak Lisa Ya. Amang ati bawi lupa
Elisa sing ngegongke neno neno dan kena tinumbas arta nah kari ditibake langgam dadi ati sing kepisan langgam sing kepindho jaipong jaiponge biasane iki pengendang loro iki pamit kabeh Mas Wahyu Mayang Mas Heru PY neng Kudus ya ning aku sore mau golek dadakan iso wah iki malah artis sapa sing ngendang jaipong kenal apa Mas Lika to oh ya kuwi Mas Jatilan Mas Lika Liku Laka Lantas waduh kali-kali kulaka ya tenang wae sono sing ngendang jaipong saiki ayo Mbak Elisa Mbak Tatin langgam dadi ati kaget ya Mbak Elisa Mbak Tatin gimana formasinya iki ganti-ganti ya mergo yo banjulane pirang-pirang sing biasane ngrebab saiki ngendang sing biasane gambang masulikin saiki ngrebab heeh niki alhamdulillah Mas Joko sampun sembuh alhamdulillah Mas Joko pun mari Mas Katno yo alhamdulillah pirang-pirang panggung ora tindak saiki wis alhamdulillah sembuh alhamdulillah sing ngedram mongko iki yo bon-bonan sekwadoh sinten Mbah Wondo saiki ngedram dapukane yes ra apa-apa sepenting aja ketrikil-trikil ya Mas iki saka Ngalengka sing ngedram nggih iya ya wis piye carane ben iso komplit kabeh nggih sepenting mlampah kanthi sae lancar dumugi paripurna mangke amin yo lanjut ayo Mas Lika yuk
Piye? Kendange Jaipong terampil to ya. Wah, saking terampile. Dasare ya isih enom isih bagus. Iya. Ayo enom kae kuwi cindile wis 3 kuwi iki. Kaya saras kuwi ketoke enom imut-imut jebulane anak ya wis 3 kuwi. 3 ta iki. Candol nyolong ketek tenan. Apa? Apa? Nyolong ketek. Nyolong ketrek piye? Gaya kan masih bocah Nyolong SMP. petek. Iya, petek. Petrek kok ketrek. Aku ngomong apa? Ketrek, nyolong ketrek. Apa? Heeh. Ya maksudku itu nyolong petek. Petek. Petrek. Kayaknya anaknya kecil tapi kok wis 3. 3. Kowe lho sakmene siji. Siji. Kowe ayo, kowe ndi? Anakmu ndi? Ayo. Boh. Lisa durung pengalaman kok ya. Yo. Masa urung pengalaman kowe sah? Boh. Urung Sesuk tak golek, sesuk jam 3 aku golek wong. golek apa jam 3 iki padake kaya golek orong-orong wae. Jam 3 ayahe metu. Lanjut ya. Yuk. Rina wangi Iki mau lagon dadi-ati Cih. bisa murakabi kanggo temanten kekalih. Amin. Amin. Nggih. Ya diselani sawetara nek gandeng iki ya panjenengane Pak Subriyanta karo Pak Sartono ki dawuh utawa ngersake panjenengane Mbak sapa Sipe karo Pak Seono iki pancen ya ditimbali dhewe karo panjenengane supaya ning ya tetep Pak Supri karo anu ngersake Mbak Tatin karo Mbak Elisa tetep ngancani. Sendulu sanga, Dik. Ya iki dasare ya sing kakung ya aku weruh nang mburi kelir kae wis lenggah kae Mbah Suto. Heeh. Iya Mbak Sipe di seperti nganggo cau girak Mas. Monggo Mas. Ini wis rawuh nek Sipe ngono aku wis apal wong biyen iki adikku kelas jaman SMK aku kelas 4 Mbak Sipe kelas 1 biyen kelas setunggal panjenengane kelas sekawan ning bareng sing siji kok kaget aku Pak Seono iki taran sapa jebul Niki- kaya kelowor niki Mbah Sehono Mbah Sehono ning niki mboten Mbah Sehono Klowor heeh ning awul-awul kok awul-awul ha niki Mang Persani le nyandang niki nggih awul-awul wajahe nuwun sewu nggih awul-awul Mbak, kowe iki mau entuk saka ngendi? Iki. Niki. Entuke ngendi? Sortol Sartan. di anu Mbak Kowe iki melu sapa? Tak takon aku. inggih mboten sah duka-duka ngoten niku to Mbak Aku tak takon kowe iki melu sapa? kula Heeh. melu Wis bang tulang. kula Ora iso bang tulang. engko dhisik Kita bandar. Ora iso bang tulang. durung Frahman wis kaya Frahman isan Mbak, kok kok dhisik to durung-durung kok wis nesu ngono lho mbok saiki ki awak dhewe matur dhisik karo Pak Dalang niki le dadi genton niku mangke durung-durung kok ampun seru serius kok Mas, kok ana gepurane ya Mas? maksudnya gepura gepura apa wah kurang ajar kowe iki iki Ora. sing endi to Kula kok ngerti ya. Ngerti kok endi, ha? Ngerti kok endi? Ayo, ayo. wani Ayo. Apa? Wis wong tuwek. Mesti wis wong tuwek ora ndek untu wae ngene mesti. Ayo. Lah niku Aku ngerti. lah untune done endi?
Senajan aku tuwa. Untune do nanti. Ora duwe untu. Wis tuwa ya ngene. Ngadeg ora deg nek jagake ning aku gendong kowe sak kuat lho. Iya. Lho. Wih. Kuat aku gendong kowe. Aja nyepelekake. Tenane, Bro. Aku padahal pengine gendong ngarep lho. Aduh. Aku gendong ngarep. Wah, gesek engko. Kok ora Nek tak gendong arep yo gesek. Lah ngapa? Kok gesek? Sik nepongke dhisik matur karo Pak Dalang. Aja alon-alon. Ngapunten Pak Dalang. Nggih. Sugeng rawuh. Nggih, nggih Pak. Dirake to, Tin? Lah ya wong weruh kok ya ora etok. Ora Mbak Tatini mau ya mau karo nganu Bu Sipe mau gelem ngene-ngene. Kok iki ora? Mau ki pas sakono salim karo Bu Sipe ngene-ngene. Karo Simbah kok ora ngene-ngene. Aku kok mlebu gepura kok. Kowe ngrebuk Tatini ngrebuk untus secara tidak langsung nyemoni aku lho asline. Lah ngapa? Kuwi jane nyemoni kuwi jane. Pak Dalang ya ana gepurane apa, Pak? Aku iki pasangan asline Pak. Ane kan tertutup ayo. Ah iya. Ayo ditutup ngono. Coba ora pasangan ngono ya. Dadine aman wong ya ketutup. Tegese laler barang ya ora gelem mlebu. Lah iya. Lah kuwi nek dalange ora gur laler kok sing mlebu. Apa? Pernah. Oh, Aku rawani. napa-napa mlebet. Mbak Seono. Kula. Nek kalih kula wau ten klebet pun tepangan. Sakniki tepangan kalih niki piye kalih niki lho. Tak caosi kalodhangan. Sik Mbah, saiki Mbah Sehono tetepungan sikik karo Panudya loro kuwi. Aku rak ya rek gambar kucing. Isine kula ki jane. Adate rai gedhek kowe kok dadak ngusin Ngapunten. banget. Nggih, sugeng dalu, Mbah. Sugeng dalu. Nggih, panjenengan sinten gek saka ngendi? Kula Dunungmu. Pak Sehono. Oh, Sehono. Nggih. Lah iya Sehono. Iki kan jenenge Sehono. Sehono. Lah iya. Jenenge Sehono. Lah iya Sehono. Jenengan sinten, Mbak? Tasih wonten to? Nggih. Tasih wonten. Aja diganti. Sehono kok diganti tasih wonten Nggih. geseh mengko. Derek tepang ya, Mbah. Nggih. Pak sapa? Pak Sehono. Pak apa, Mbah? Milih sapa? Mbah. Oh iya, Mbah. Kula Elisa, Mbah. Nggih. Ampun gumujeng guyu lho. Ampun Ya seneng gumujeng. Ya jane kula pun nek taun niku ora tenggen niku. Napa? Niku napa? Mbak Elisa iki. Ah. Niku wae ketibang sekolah kok dia wae. Wah, Nggih. Iki dipaske. Kuwi dipaske karo nggon tutuke kuwi, Mbah. Oh iya, engkon Aja kliwat lah sampeyan kliwat-kliwat dadi ra cetha. wadah kacang itu. Nah, Ngapa? Ngapa kok kemake aku? Kono kene lho, kowe iki kok yo adoh-adoh to engko enggak tahu. Lah pripun, Mbah? gesek gua. langsung mengkeret to. Pripun, Mbah? Jenengan sinten, Mbak? Jenengan dereng tepang kalian kula to, Mbah. Dereng kok. Salaman, Mbah, salaman. Salim. Lah, cincinnya ya apik iki. Nganu, Mbah, Satu silang, jenenge Mbah, Siono. Nggih. Siono sinten panjange? Nggih, Pak Sehono. Pak Siono tok. Ini ku mau liftikan ngangge liftike sinten? Ah, juragane niki to. Oh, nggone Mbak Sip ya. Juragane. Kudu Ah, wong niku lho ndise ngono to. Oh, Di ayo. sing ngono. Ndise ngono. Oh, ngendi Siono jenenge Siono, ngendi sing ngono. Sing ngono. Jeneng kula Tatin Titot. Muni yo, Mbah. Kok malah guyu ki? Muni yo. Patin TikTok. Titot. Titot. TikTok. Kok TikTok? Titot. Tot. Titot. Titot. Nah, Nah. Titot. Dimaklumi ra ono lawane yo. Sekarang ya wis sompong kowe ya sih. Ya wis di ngapura kok. Jare, Cik. Wadalang Ah, nggih. nggih, Ah, nggih. Nggih, menika jenengan mriki katuran pentas. Ayo iki wis pentas iki. Kalian Mbak Sipe. Nggih, Nggih. nyuwun ngapunten ya sebot-bote ngebot kula ki saking wedine kula karo Pak Kaji niku. Mbah gere Pak Kaji. Pun pinten-pinten nggih sewulan wonten niku tunggu. Wah, besok nggonku wayangan. Wayangan dalange Pak Geter karo Mas Gading. Mas Gading. Ah, bintang tamune Mbak Elisa karo Bu Tatin. Waduh, kowe melu munggah lho, Mbah. Wah, ya ora wani to. Wah, niku. Ning alhamdulillah Lah niku lara-larae mboten pani. Aku lho kan ngeten. Wis aku ki nek digadokke karo Mbak Tatin karo Elisa ora wani. Wani ku ming ro kowe. Kowe melu ya. Oh, ngono. Niku tegese kula wau. Kula ngintil Mbah Sehono, ngoten lho. Oh, Ceritane iki biasane niku nek Pak Kaji niku napa-napa kuwi angger uyon-uyon nganggo prawan ketoprak.
wayangan ya kudu pramen ketoprak. Oh, Wah, iya. iku mergane. Aku ya saking wedi kula. Jenengan Nggih. wedi kok arep gendong aku. Nah, piye kira? Kok sak tak gendang wae. Oh, rasi rasi aku. Nggih. Lah niki kersane Pak Haji, Nggih. Nggih. Mbah sinten Mbah Siono Mbah Siono. kalih Mbak Sipe supaya diaturi framen tak delo. Nggih. Lah iki dapukane saiki diwalek gandeng ngresake cempluk karo gento. Cempluk, Mbak gento. Tatin sing biasane dadi Sayu. cempluk saiki Mbak Tatin dadi emban karo Mbak Elisa. Wait, Oh nggih, siap. Diwalek saiki. aku mbane ayu Kok ayu. ora kewalik niki? Ah ben ngrasake pisan-pisan dadi emban. Ajare sampean rawani wanine menglih kula. Ayo ayo. Priye? Mangke ya limbuke ya Afrika. Piye? Aku ya mangke niku lek kula gandung ya kula ya geseh. Kaya Tapi iki wong loro wae. Oh ya wong loro wae, yai loro wae. Mengko Berdua. Mbak Elisa karo Mbak Tatin bagiane Panon. nembang. Dadi Pak Haji ben mligi Yen ngaten Mbak. iki dadine Mbak kula Sipe dadi kare- cempluk. Heeh. Terus Mbah Kaum dadi gendro. Oh ya. Oh, nah, kula tak Ketoprak. Nah, Ketoprak. kula tak Diwiti. deloki wae ya. nggih ngaten Pak Dalang. Nggih, pripun? Pokoknya niki intine toprak. Nggih. Ramen toprak gento nyegat cempluk. Ya. Ah, nggih. Ya, gandeng ketoprak ya Gandrung. wiwiti saka Mataraman. Duduk, duduk. Nggih. Iki saka pasar. Duduk, duk, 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 duk. Mandek, Bu. Piye piye piye? Mandek. Kok kadingan? Duduk, duk, duk. Kowe nyegat aku ana ing kene to to. Ora kaya adat sabene lho. Mergo aku kulinane ngerti lek kowe kan ning pasar mesti wayah bedhug iki, lho. Ya wis ngerti to saben dinane aku mesti dikongkon bapak kon nang pasar kon nukokke mbako. Terus tok apali terus tok cegat nang kene. Ngono. Heeh. Mergo aku ngerti nek Pak Denggolo kuwi senengane mesti udut nganggo menyan. Wah, iki tak adang iki wis wayah bedhug. Aku kudu nyegat Mbak Yu cempluk. Sik, lek guyu di stop siki. Lah ya wong mung nyegat ngono kok dadak nganggo guyu. Lah aku tok cegat ki pamrih apa awak dhewe ki saben dina ketemu, saben dina ya omong-omongan. Kok dadak nganggo dicegat barang. Apa arep njaluk mbako apa? Ora nek ming mbako ae nggonku akeh. Mbakomu akeh. Akeh. Alah, Jaluk apa? mah mesti ya ming penguk. Yo. Yo cempluk. Apa? Kowe wayah bedhug ning pasar ki ora diterke pacarmu lho. Apa bojomu? Kok kowe kendel yo? Rak yo wis apal to. Aku kuwi urung ndek bojo, urung ndek pacangan. Saben dina aku yo nang pasar dhewe. Ijan ngene iki wis makulinanku kok ndadak. Urung duwe bojo kowe ya? Bila. Nek ngono padha karo aku yo urung duwe bojo. Saiki ngene yo. Sapa sing urung ndek bojo? Kowe ya urung ndek bojo? Urung. Sing takon sapa? Ayo kowe ngono. Hmm. Ya saiki udah bojo-bojoan yo. Kok le penak banget bojo-bojoan lho. Ayo ora apa. Ora usah kaya ngono kuwi to, tak kandhani ya, Le. Senajan kowe tak sawang ki rupamu wis ngrangsang. Ngrangsang kuwi tegese iki kok nek kudune aku karo kowe iki ya tuwa-tuwa aku. Nom-nom kowe ning tak sawang kok raimu ki ting jewewek. Kaya uripmu ki ngrangsang banget ngono apa kepiye to? Senajan krupaku kaya ngene ning Ning apa? karep pisih ana no. Oh. Yo, arep senajan kepiye wae kowe iki tetep adikku. Kowe tak anggap adikku, tak anggap kaya sedulurku. Kowe kepengin rabi. Kowe kepengin rabi. Kowe kepengin duwe bojo. Alah, yo. Anek mung bojo kuwi rak yo gampang to. Arep milih sing kaya ngopo? Sing moblong-moblong? Sing kaya Mbak Elisa? Ana. Sing kaya Mbak Tatin? Ana. Sing kaya Mbak Orisa? Ana. Sing kaya Mbak Endah? Ana.
Untane? Sing kaya Mbak Saras ana. Gajahe? Gajahe. Ning sik tak karepku dukuwi Mbak kok. Ayu ana, Mbak Neti ana. Wah, piye kae? Bu Prastiwi yo enek. Nek pengen lek cepet setruk. Kabeh kuwi tok tawake ning aku nek ora kowe ora iso. Iya ayake kae dong. Ning kae moh kabeh. Aku ki mung arep ngomong ngono kuwi. Lah iya, wis ora Iso apa-apa. sakmene iki moh kabeh. Aku wis ngerti ora satok kandhani, aku wis ngerti kok. Klebu aku ya emoh. Nggih. Moh. Yo, kowe ora ngerti lho kowe. Ngerti apa? Senajan kowe iki Mbak Yuku. Heeh. Ning aku tetep tresno karo kowe kok. Tresno ki kena. Kowe tresno aku. Entuk. Aku ya tresno karo kowe. Ning tresnaku kuwi mung sak paseduluran. Kok nganggo hu? Wong akeh kowe ngerti. Dikese ora ngono kuwi tresnaku ki aku tresno bojo-bojoan. Emang aku nek bojo-bojoan. Dadi bojoku ngono lho. Piye? Toh, ora tak kandhani ya, Dong. Heeh. Nek sing jenengane wong arek bebrayan, wong arek bebojoan kuwi kudu padha atine, padha tresnane. Ora mung sing tresno kowe, aku ora. Kowe jenenge ora gathuk. Utawa aku sing tresno kowe ora, kuwi ya ora gathuk. Ah wong tresno kuwi jalanan saka kulino kok yu. Sing kandha sapa? Ya aku. Kuwi rak mung karepmu. Sing jenengane tresno kuwi dipeksa utawa sing tresno mung sesisih, kuwi engko akhire ya ora apik. Lah wong sing padha-padha tresnane wae. Sing mangkate iki padha tresnane, engko tekan dalan ya iso geseh, kepara iso bubar pegatan kok padake. Apa meneh sing wiwitane ngene iki ora duwe rasa tresno salah siji sing tresno mung siji. Wis wurungno wae ya to. Wis aku tak bali. Engko yo. Rasa bali engko, nek bali engko tak terke. Lah iki selak awan, bapak selak nunggu dote. Engko sing wangsulan karo bapakmu aku kok. Ora kaya ngono. Ora kaya ngono. Nek kowe iso tak kandhani, wurungno. Goleka wanita liya. Ora, aku tetep ngepek bojo kowe yo. Lho, Aja kaya ngono kuwi to. Gemang. Iki lho. Sing jenenge Gemang ya Gemang. Sapa wonge? Sapa wonge ngopo? Ora. Suarane apik sih. Tresno. Iya, gendong. Tresno ya oleh. Ning aja duwe kepinginan aku pengen dadi duwekmu. Yen dulu anut yo marane. Aku kagetan ya, Mbah. Mbah Tong. Wes, ditoto alon-alon. Duk. Ye manut. Amin kon manut kok dadak peplayon. Aku meng endo. Nek mlayu-mlayu ya engko tenehne. Apa kowe njaluk bebono ta ayu? Apa sik tok jaluk waton jagat ki ono? Wis Apa kowe kaya njaluk kalung? Nanti. Wis kaya rol dereng niku Pak. Kaya Pak Makno Pak Wonosari. Piye? Njaluk apa? Tak turuti ku. Ora, Tong. Kowe arep nuruti aku apa? Kowe njaluk gelang sing sak rantere tak tukokke no. Nek sak rantere. Jagat ki ono tak tukokke. Nek ana, ning ya gandeng ora ana, ora sida, rak ya ngono ta? Jonggo nyomangu dasar putrane. Piye? Marai kabeh aku. Oh. Aku sing marai kok. Oh, ngono ya. Lah iya. Marake ngancing, marake Ah, iya. kagol. Dasar neng kebu son. Iki to. Kok ya medeni tenan lho. Iki lho. Ya.
iku lho. Wong kowe sing mareng jengkelke kok. Nek kowe ku resah mlayu-mlayu, kula tresno. Lah wis gampang kok. Tenang le, Empuk Iyu. Saiki aku lak takon. Apa aku kurang bagus? Ya. Ku piye lah ku arep semaur nek ngene iki. Apa? Alah. Sedulur-sedulur sedaya, kirang bagus mboten? Lho, saiki aku tak takon karo sing padha nonton kabeh. Coba Kula takon. bagus mboten? Percaya ora? Kae do muni bagus kabeh kok kowe muni ora. Oh lah, kuping kok karo mripat ora gathok. Ning aku mau Baleni, Bagus. coba dibaleni. Aleni. Heeh. Kula bagus mboten? Kaye. Bagus. Kopoken jebule kupinge. Jebule kupinge ana corone. Wong muni Ah wong kowe iki sing malah gesehke kowe kuwi kok. Weh lah nek ngono aku pethukan karo wong koplak iki. Netra kocak lindri lindri. Wes to. Aja cecak rene. Sakirana Siti. Nah. Aku yen ngemake lehmu glewehke marake ngrisene. Ayo, kok ra diteruske? Ndi larian kepapat kok ilang? Bingung to? Bingung. Jangga Lah, nyomang. iki ndi pernah? Terus wae mesti Kok ilang diteruske? Weh. Kok wis ilang? Oh, Kok sike? netra. Kok sike? Kok mau netra kocak wae. Sing kocak iki nggon apa? Ngono lho. Aku sing kocak. Oh, nggonmu kocak. Suwe saya ndredeg ke. Ha iya. Saking kocake arep tiba wulu apa nglegeno dadi bingung. Bingung. Kleru. Heeh. Ora apa-apa, Mbak. Mergo aku saking bingung weruh kowe. Walah alah Yung. Netra. Mula ngene, mula kosike mula wis rasah dibajutke wae. Jalaran ngene, dikepiyo wae aku karo kowe kuwi sedulur. Dikepiyo wae kowe karo aku kuwi tuwa aku. Ah wong gek mbiyen jamane kowe supit wae aku melu ngeterke kok. Kowe ngerti wae? Aku supit. Lah ya aku rak ya melu ngebis, melu ngeterke to lehmu supit kok saiki arep ngepek aku. Ora nalar. Mergo aku tresno kok. Wis saiki tak bali. Netra kocak lindri. Dalane meneh. Lindri. Nanet nanet ning. Jogeti ayo. Trik mong remak ngembang bakung. Senengane iki lho. Ane Jane sing duwe bojo nanging acara. Jangga nyomang Kok iki ndi meneh? iki ning kali sing pungkasan, Mbak. Nek Iki kita nek nang gonjonggo terus ora rampung-rampung mengko kari dhewe. Neno neno. man. Hae. Neno Tuk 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 tuk. Yo, Iya gedhong. ora gawe jengkel ning atiku lho yo. Wis
Aja kaya ngono kuwi Gendong. Nek aku wis ngep karo kowe, tak rudo paripeksa kowe. Aja kaya ngono kuwi Gendong. Senajan kowe wanita ning kowe bisa nyampe panjangan kene. Arep mbayune ngendi kowe mesti kecekel. Iya, ning sing jenengane tresna kuwi ora iso dipaksa. Aku ora duwe tresna karo kowe Gendong, mula wurungna. Wurungna ya Gendong. Ayo. Gelem. Mah, Gelem. mah. Go go go. Tolong! Gelem. Aku tak ndelik ning kene wae. Duk duk duk. Wes saiki nek wani karo iki. Ayo ora wani nah. Piye to? Karepmu piye to? Merata ya. Tandangi di, aku doyan Tandangi. ya. Wani lanyo-lanyo karo Mbak Ayuku. Kapokmu kapan? Madhep rene. Nah, omongan ki rai do rai. Ora usah kedap-kedip. Awang mergo aku meterno karo Mbak Yumu kok. Nek Mbak Ayuku ora tresno aja dipaksa. Wong wedok iki nek dipaksa iki malah wedi gila ngerti ora? Apa? Ning mergo aku seneng yo kudu tak oyak. Aja dipaksa nek wis muni ora seneng aja dioyak-oyak. Ning aku seneng. Lah seneng kuwi urusanmu. Nek kono ora seneng aja dipaksa. Aku sing ngalang-alangi. Kowe arep piye? Kowe yo ngalang-alangi karo si Si sapa? Cemruk to? Heeh. Kowe sisan sik tak gandrung. Nah iya. Lah kok jebul Kok jek aku bareng arep digandrung, aku sebagai apa? Jare Pak Dalang wong muni apa? Lah mbah, Apa mau kae? Adine cempluk, adine cempluk. Oh, adine cempluk tak nggone nek muni abdine. Adine Oh, cempluk. adine to. Ane abdi kok ya. Waduh, aku piye iki golak piye kok saiki dadi mengkeret? Lah ya wong siji wae geseh kok arep loro. Apa iki? Ha iya. Kok dadi mengkeret dekmu? Wah, ora kok mengkurut kaya ngerti-ngerti ya. Ya ngerti wong kuwi wis teng klinting kaya ngono kan. Nah. Mendah liyane mesti ya teng klinting ra karo-karuan. Kuwi wae sing ketok. Ha ora Di. Sing ketok wae mengkerut kabeh. Apa meneh sing ra ketok? Kok ketoke do ngruyuk kabeh to. Ayo, Ben. Lah kadange gumonku do ngruyuk kowe lho. Ijik kurang, wong loro ijik kurang. Telu apa piye? Telu kene ayo sa. Ayo, kene. Kowe marah piye? Wah, geseh iki. iki kenugrahan lho Mbah sampean Mbah iki. Kene to gento, Berhubung gento. kaitan. Ngadeko to gento. Wis karepmu karo Ngadek, bahasa. ngadek. Aja kok ndodok ngebrong. Siji kok dikrubut wong telu ki nak geseh ra ya ora to. Lah mau ge maki nggih leleng dadi wong lanang pasan wedoke telu arep ngopo we to gento. Ayo, ayo kowe. Colak-colak Cekar cekar mimik ceker. saiki. Ayo, ayo. Tolah tole, tolah tole. Wis kaya entung kowe. Ndi Kowe ndelokke apa to gento? Ah. Kowe ndelokke apa? Ayo. Ora Ayo. apa-apa kok aku. Ayo. Kapokmu kapan? Mula dadi wong lanang ki ora gelelengan, ora sak karepe dhewe. Dumeh meneh muni tresno njur watone sing penting aku tresno, kowe ora tresno ora apa-apa. Ora iso. Lho, Ora nyatane iso. diteladung wong ayu-ayu loro wae langsung mejen. Mejen rawe. Mejen diajeng. Yo. Ngapa? Ngematke aku meneh ngapa? Ora iso apa-apa nek ngene iki aku. Ayo geseh to wong siji kok digruyuk wong telu. Ayo, lek iku kudu wani ragate. Tan ngurunga gene ya mung ketap-ketip kaya lawuh. Gur kaya entrong dilok dikidul. Pripun Pak Supri niki nggih? Kula dibut telu e. Wah, canengku ya ming padha wae ya. Kok padha wae iki apa maksude padha wae? Padha wae iki sesene iki. Kuwi kaya ora ngerti yo aku. Ora nyambung basane planet tok. Kuat ngangkati ora nek wong telu ngene kuat ngangkati ora. Aku ming manut Pak Dalang kok iki. Ning luar biasa sampean semangkate Balik. siampun. Manut Pak Dalang mawon kok. Iya. Bubar berarti iki, bubar. Bubar, toprakane. Bubar ketoprake. Manut. Loh, isik nantang. Lho, nek aku manut kok toprak. Manut yang saiki karepe arep piye? Nek wis telu ngene iki arep piye? Ayo. Yo, lho wong telu ki gampang kok lakon wong telu ki. Diajal piye contone? Lho, paeto puyengang. Ayo, iso to?
Oh, arek ketoprak. Karo kencana wuku. Ha iso wae kok Oh, sing iya. wong loro pae turu pundengan. Wis Ya. sesuk meneh. Sesuk meneh. Kok menawa Pak Supri iki nanggap. Wong tiap tahun wayangan kok. Pak arep-arep sesuk ngunggang Pak Geter meneh. Amin. Karo anakku Gading. Mas Gading, muga-muga kelakon wong kok wis tak dongake. Lakone ganti yuyu kangkang iki wangun nek yuyu ya. Yuyu kangkang iki sak meneng gendrong. Yuyu kangkang yo. Yuyu kangkang ki umpamane nyapet ya wis ora mempan lah wong wis Ya. poel ngono. Bola-bali ngelokke kuntu. Aku mah tak omong to. Aku ora omong untu, capet kuping. Capet kuping. Ya ngene iki jenenge sing wis tuwa ki mesti dadi nek ngono wis. Wah wis nggone lah aku kuwi. Loro ati. Ora ngono. Ming dinokke ora nduntu kok sok ya. Sesuk ya tukul meneh. Sesuk kapan le tukul? Ora bakal tukul kok. Lek tukul ganti. Nek rabi iso tukul nek ditukokke. Lek tukul ganti nggo. Iya. Matur nuwun iki wis Nggih, Pak tegese Dalang. Mbah Siono karo Mbak Sipe ditimbali panjenengane Pak Haji Nggih, Wesa. sampun Nggih, matur Nggih, nuwun. Nyuwun apunten nggih, pun nyuwun Padalang kula pangapunten. nyuwun. Nggih, pamit. matur nuwun. Ternuwun Pak Seono. Nggih, kula. Allah. Ayo Nyuwun pamit. Ngelokke kowe ya, Mbak. Aku jak salaman. Aku jak mulih ora. Mulai ora parem ngene. Nek nang kene malahane to aku kok. Ya Nek ora. nang kene aku Kok aku mau malah. oleh mangkat boncengan ya baline ya bonceng. Ya mengko wong jenengan ku ya iso nyanyi Ah, bareng. Mbak Sipe ki iso nyanyi kok ya. Semuanya. Ketoprak tok ya gah. Weh, ya aja Kang, yuyu Kangkang. Lo bareng riyen, bareng riyen. Nek mau ketoprak wis iki ku joget bareng Joget ya. bareng. Hmm. Penari latar. Sing nyanyi cah loro. Engko kita penari latar. Ya. Sing rame-rame aja dipleroki apa-apa. Ya. Nggih. Nggih, matur nuwun, Mbak Sipe Nggih, kali Mbak. sami-sami. Sapa Mbak Siono? Mas Mbak Dalang. Elisa karo Mbak Tatin mbok menawa ana pamundutan aku ya ana sing ngersake pamundutan iki ana Oke, napa request. menika? Niki saka panjenengane sing piye saka Oku Timur utawa saka Blitar panjenengane Pak Priyo sing aku karo Mbak Elisa mbiyen tau ditimbali rono ngersake sambel kemangi. Terus ana meneh saka saking Mbah Sawidi Ngrenak Lor RT 04 nyuwun lagu Tiwul Gunung Kidul sing dikersake ya kuwi Mbak Oriza lan Mas Danu. Mbok menawa sing dikarepke Mas Danu iki. Yo, iki ana, Mak. Apa Nok? Iki ana saking Bapak Agus Dlingo Bantul. Heeh. Selalu hadir mengikuti Swargi Kiseno Mas Gading. Kula nyuwun lagu Kijing Miring Gubuk Asmara. Terima kasih Mas Gading niki. Nggih. Sing pundi sak dipinangkani sik? Arek gubuk asmara? Nggih, nderek. Nggih. Nggih rame-rame riyen mawon. Ya sing mulai rame-rame saiki. Ayo Mbak Sipe melu ngewangi joget karo Nggih, nembang. Mas Dalang. Heeh. Yo dibawani Miss Delo mingan bapane. Malah bingung sapa sing bawa. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Lingsem yen ke Ninong mutan. Iki pas papat, Mbak. Wis pas papat. Lampahan kang kawuri Wis. Mbah ayo, Mbah. Mbak Siano. Iya Mbah. Mbok di apa nek iso aku. Wong digandali cakepane wae Mbak Tatin. Berarti nutuk kan gamelan ora jedak ya. Jujur. Nek Aku wis ora jujur iso. jenenge gamelan ku ora iso aku nutuk. Jujur nek wis ora iso. Ora iso. Amulane mau nembang sinom kok ngubeng mingser wae. Ngredeg Pak Mergani. Lah Wis ora iso. Oh, ndredeg. Nggih, nggih, nggih.
Yo piye telu Wes, bareng, bareng. Mbak Sipe, Bareng, Mbak Mbak, ya. Tatin, Mbak Elisa. Tresno tulus nadyane gubuk Cari ra iso. Kene melu. Melu. Ngendel kira nek cilik. Anak gede. Nek gede ya dolan dhewe. Dolan dhewe nek. Lah Sipe tengah ya. Ben. Aku tengah, ireng tengah. Ireng tengah. Yo lanjut. Cimbah tengah ya tambah. Kene Mbah, Hmm. didungani Mbah. Mbah kaum ya. Ben ra merucut Mbah, dungani Mbah. Yen liwat aku kelingan gubuk kering biyen tak leren ning jagat gambar tulisan warna abang tentang kasih sayang jenenge gubuk asmara Biyen nate tak antem tresno tanpa pental tanpa koso betapa ketangan Kupat kaingin Panwati wiwit biyen Kupat kaing kebak wayang wengi nganti kaget Sampeyan melu gerong apa arep gusah manuk, Mbah? Rapopo ya guyub-guyub ya Mbak ya. Iya, ora apa-apa, Mbah, sing penting melu gayengke, Mbah. Kok nderani ramune Pak Dalang? Ah, nggih muni mak apa. Ki mau rada dicas sethithik dadine ana suarane. Bar dicas. Sing ngecas piye? Hah? Lek ngecas piye? Ngene. Yuk. Nek wong tak wong nggih. Jagatan sajroning ati datan luntur saya merhati aku kowe dadi garwa berkeleren gubuk asmara
sampean iki budayawan-budayawan yang emang nek ora kaya ngene iki do ora kenal Mbak Tatin. Yang streaming itu nggak kenal kalau ada budayawan ketoprak kayak Mbah Siono, Bu Sipe ya. Ngono kuwi ngertine omong sinden lah apa. Iya mulane ya panjenengane Pak Haji terus ngaturi panjenengane Mbak Sipe karo Mbah Sehono. Kaya ngene lho ketoprak yo joy kaya ngene ngono ben ditunjukno. Ketoprak. Ketoprak. Kaya wong celat e gumun ngene. Ketoprak. Ketoprak. Yen iki wonten umbele kok, Mbak. Umbele. Ya. Nggih, matur nuwun Mbak Sipe kalih. Mas Dalang, Mbah Mas Siono. Geter, Mas Gading. Kata lepatipun nyuwun Nggih. pangapunten. Sampun sae. Kripik gedang, kripik Kripik telo, sithik edang kula tak mriko. Pareng. Nggih, matur nuwun. Mbak Elisa, Mbak Tatin. Diselani pamulutan dhisik. Iki saka panjenengane Mbah Sawidi Ngrenak Lor RT 04 iki mbok menawa Mbak Elisa kelingan wong biyen tau bintang tamu nang kono. Sing nalika Mbah Sawidi wayangan aku karo Mas Gading kuwi wayangane dalam rangka meresmikan kandang wedhus nek ora kleru mbiyen. Ing Mbah yo pancen bener kok mbiyen meresmikan kandang wedhus mbiyen. Kandang wedhus lho. Lakone mbiyen galu kaca wisuda mbiyen. Nggih, muga-muga sok ngetok peralon wae ya wayangan ya, Mbak. Dadi wayangan iki seminggu ping 3 paling ora. Wong ya putrane Mbah Sawidi iki le nyambut gawe ning luar negeri. Nggih. Ngersake lagu Tiwul Gunung Kidul sing dikersake Mbak Oriza karo Mas Janu nyawer 200.000 di Bendigo. Mas Janu karo Mbak Oriza. Yo Mbak Oriza, Mas Janu disepoti nganggo buka simbal Mas. Ora ngira.